Pokoke barno gitu, yang ngomong barno kan yo mana difitnah wong apa? Barno. Tinggal mangan rokokan, bariku glegeken turu ora wis. Kula tak kenang nak difitnah wong, kula tak kenang dawuh ulama-ulama kados Abu Yazid Al-Bustami ditakoki. Jenengan dirasani tiyang niki-niki. Lho dekne iku sapa? Nggih tiyang. Lah ya tiyang. Tiyang iku gak sing ngatur uripku lan sing ora ngatur uripku lan matiku. Mulane ora masalah. Nek sing rasane aku pangeran yo masalah. Jadi wong-wong sing wis usul-usul, aku nak dirasani wong karepku ya susah. Tapi ketika saya ingat dia ndak yang mengatur kehidupanku dan saya bisa istighna gak butuh dia, maka rasanya dia ndak ada masalah. Jadi kena dirasani wong cara menghilangkan fadzakartu anni astaghni minhu. Saya ingat bahwa saya ndak butuh dia. Yang saya butuhkan adalah rahmate Allah. Makanya enggak masalah. Jadi kena dirasani wong nak berat ya sekeling iku piye wae manusa sing uripe ya bergantung mbek Allah, kowe ya bergantung mbek Allah. Padha ra jelas kaya kok susah. Nah cara bojo kula andane kula ora ngono. Hei Gus, nak dirasani wong elek, lha kowe apa ora elek? Nak dirasani keliru, lha kowe apa ora keliru? Nak cara wedok malah ngajak atu kempro-kemproan malah ilmune. Nah kula boten ngoten, makom kula mun kados ngoten mun dhuwur dadi boten ngoten cara berpikir mun boten ngoten. Nggih, fa anta misluhum fi dzalik wa qad qila lahum mislu ma qila lak wa qad qila lahum mislu ma qila lak. Mereka juga dikomentari sama seperti nasib Anda juga dikomentari. Ana kiai dikomentari susah urung pati kiai, nabi wae dikomentari. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun ba'da kum sebagian sira kabeh libadin maring sebagian sing liya tak gawe fitnatan ing dadi ujian. Iki kula bolak-balik fatwa teng mriki. Kowe ketemu wong ayu diuji kan, diuji syahwat. Ketemu wong elek diuji ngenyek. Kowe muni untuk maju iku ya dosa. Tapi kowe muni ayu syahwat yo dosa. Lah semolane ketemu wong ayu yo fitnah, ketemu wong elek fitnah. Lah ora ketemu wong sampai ketemu gerduwo. Iki lho. Oh, aja kok rumuse. Lah ngono rasa ketemu wong Gus. Lah ya malah ketemu gerduwo malah repot. Ya wis takdire wong ya ketemu wong ya siap-siap ngadepi napa? Fitnah. Ya paham gitu. Fitnah ya semacam-macam mau. Nak ketemu wong ayu syahwat, ketemu wong elek ngenyek. Ketemu wong gede tomak, ketemu wong cilik nyepelekno. Ya padha salah. Mulane kula mbek Kiai Zuhud itu rapati cocok. Ketemu wong ayu ra siap, ketemu pejabat ra siap. Lha masamu ketemu wong elek kok gak ngenyek tapi ya padha ae. Mergo ning ati sawangane ra ngenyek. Astagfirullah. Aja sampe anakku ngono. Padha ae. Sawangane ra ngenyek tapi muni ngono. Padahal wong Zuhud kok enggak to. Ora ngenyek langsung kok Gus, tapi muni astagfirullah amit-amit padha ae. Blok-blok. Oh, dasar. Ora usah ngono biasa ae maksudnya. Terus kula wis to cangkem elek salami ya wis. Kula biasa tak kok rugen lho piye ngene kok iso kriting. Ya biasa dene ya ora tersinggung biasa. Mun kunane mangsa aku sugih mbok bonding Mas ya ora. Pancet sih. Ya ora iso jebule pancet sih. Pokoke eling-eling nggih pokoke sunai pangeran ketemu bojo, anak, ketemu wong liya sedanten wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Kowe manja anak wedi ngelama, engko mbok kekang wedi anak seneng barange wong, wis ora ono bener e. Ngurmat anak piye, Gus? Dikekang dengan efisien, engko seneng barange kancane. Nak dimanja, mari nakal ngelama. Ya ora ono bare, bojo piye? Dimanja ngentekno donya. Dikekang seneng wong liya, seloro kabeh. Oh, ora ono bare, nganggo akal ora ono baris pasrahno pangeran. Makhluk iki pasrahno pangeran. Cah gaib sitok iki pasrahno pangeran. Dadi donga Gusti, kula bertahun-tahun ra iso nyiasati kawulane jenengan sing jenenge bojo. Pun kula balekno niku kawulane jenengan. Ilmu kula, buku kula mentek Gusti. Uji coba nggih mun 10 tahun, keadaan ndak membaik. Mun niku ngono ae wis ora usah mbok ilmoni, mbok konsultasekno. Wis barno wis kok senengane kok repot. Senengane kok merasa tak nggo solusi bam. Wong iku titahe pangeran kok mbok gawe apa? Solusi. Ra iso wis waja'al naba'dakum ibadin apa fitnah. Baliatan nek si ujian. Ubtuliat den coco sapa alghani wong sugih bil fakiri kelan fakir. Wong sugih ku biasane ditangga fakir. Wis fakir mlete lama. Mbok gedhingi ra oleh mergo kesenengane Nabi wong fakir. Mbok cocoki ra iso mletene ra karuan. Aduh, ngger wong sugih dicoba wong fakir mlete. Wis pangeran ngono. Lan jare kanca kula gumun kula Gus mbek cah yatim. Riyen rong yatim ra nakal, pareng yatim tambah nakal. Ya iku cobamu.
Mergo nak yatim nurut mbek kowe ki ngekeki rak mergo mbok opahi kongkon nurut to. Lah nek krana nakal lak mergo krana yatime. Lho nggih misale cah yatim nurut, jangan-jangan kowe ngekeki mergo nurute kena mbok kon ngalor gitu. Tapi misale cah yatim dikei dhuwit rugen 10.000, bareng kongkon ra gelem. Rugen tetep ikhlas. Berarti pangeran wis demi yatime. Lah nek nurut tak demi opahe. Ngono wis dipikir mbek pangeran, wis barno ae. Ya bojo ya padha. Bojo nurut. Terus mbok opahi dhuwit gelem, mbok kumpuli gelem, bedane apa mbek lonte? Nurut kan lonte kan grep bayari nurut. Lah bojo gak wis mbok bayari kadang ra gelem, wae iku bojo tenan kan. Paham? Dadi sanggup ngono ae kok repot, senengane kok repot. Wah dadi lho iku ilmu kelas berat iki dadi. Lah iya misale kan ya bojomu baru kei dhuwit, mbok kumpuli gelem, bedane apa? Ambek lonte dibayari terus gelem. Tapi nak bayari sebagai duit tetap ragilem bojo tenan. Paham kan? Gak siap deh. Nak diwari ilmu gak siap. Ana cah yatim nurut, mbok kongkon nurut, mbok kon nyeluk bojomu nurut, kon mbok kon apa nurut, sebagai 10.000. Ngopahi apa krana yatim? Ngopahi. Tapi nak bojone akal pelawayan kongkon ra nurut. Apa tetep ngutus kon ngekeki? Berarti krana perintahe. Wes anggap ngono ra wis dilatih ikhlas yo angel. Mulane anggere wong sugih dicoba wong fakir mlete wis ngono iku pangeran kaya ngono. Tugale wong loro wis ngerti ra lara awake ra berkutik tambah kecangkeman, tambah rewel. Ya ngono iku cobane ngrumat wong apa lara. Padahal zaman waras apik. Wis pangeran iku ubtul liyal ghani bil fakir wa sahibil marid. Wes saiki udah siap dicoba wis ngono. Siap ra siap wis ngono pakete pangeran ngono. Wasohe lan dicoba wong waras bil marid kelawan wong lara usal-usul ngono. Wasyarif wa mulya bil wadi lan wong ina. Nah yo misale kiai tirakat wis suwi walim, wayahe diangkat pangeran mulya. Kiai kok uripe enak-enakan. Waduh. Bareng kok kiai ini dicoba melarat, jute padha wae. Aduh cek lara kabeh dadi kiai. Diangkat pangeran wayahe mulya jare kiai kok apa? Mulya mobile apik, duwe akeh. Dicoba ina jebule padha wae loro terus kon piye jajan ya bener rugen bareng tinggal mangan segegen bar turu sing rasane cek loro ati sing dirasani itu nah iku wis penak rasaku wis paling bener iki urip model awam ngono wis paling bener mangsa iki wis amin wasyarifu lan dicoba samulya bil wadi iklan wong sing ina yaqulu ngucap sapa asani sing kedua iku fakir marid wadi pokoknya sing kelompok kedua itu fakir marid wadi oleh ngucap ngene fikulin ing dalam saben-saben suci malila aku nukal awal aku ora kok iso sugeng padha menusane kok ndekne ngono aku ngene padha menusane men pah-pah ya sing ngono dadi yes pangeran mali apa li keding sun la aku ora ingsun kal awali kaya sing pertama fikulin ing dalam saben-saben suci atas birun iki pertanyaane pangeran kowe dadi manusa tak takdir dicoba pertanyaane atas birun ana to sabar sira kabeh alama ing atas perkara tasmauna kang krungu sira kabeh man saking wong ubtuli tunggang dicoba sira kabeh bihim kelan kabeh kang dicoba sira kabeh bihim kelan kabeh kowe apa sabar ngrungokno cangkem elek sing mbok kowe krungu ngene ora krungu lah ya ana sing nyampekno sembah ngono kula nek wong alim wis jarang wong wani iku wae ya ana wong sing nyampekno meneh koyo rugen tambah akeh sing wani dadi ya tapi kula wis ilmune sakeh dadi tenang wis dadi wis bandel aja. Mulane iki siap-siap, wis repot terus. Sebener Luqman Hakim nasihat pertama ambek anak iku jegeman percaya omongane wong. Lah sebuti Pak yo masyhur diceritan. Iku Luqman Hakim ngajak anake numpak khimar ditumpaki bareng jare wong-wong khimar sitok ditumpaki wong loro terus. Luqman Hakim wis dik ke medun dituntun anake. Wong tuwa model apa? Enak-enakan ning dhuwur anake sing nuntun. Akhirnya anake kon munggah, bapake sing nuntun. Anak model apa? Bapake sing nuntun kok anake munggah. Uji coba terakhir apa? Nuntun bareng. Jare wong-wong lu karepe piye khimar sito dituntun wong loro. Cara Luqman Hakim aku tak terusno tak culno. Tapi cerita iku berhenti ning kono. Cara aku tak terusno tak culno, mesti karepe lho piye khimar kok dijol. Lah jenenge manusa. Aduh parah.
Lah ya untungnya ceritanya berhenti dok kono. Coron lah itu diuji coba keberapa coba. Kemungkinannya kan diculno kan. Terus komentarnya wong piye? Lho piye kibar kok. Atas biru nono sabar sira kabeh alama ing atase perkara tasmauna kang krungu sira kabeh man saking wong. Uptuli tunggang den coba sira kabeh bihim kelawan anas. Wis kaya apa sabar. Mohon siap sabar. Mohon wis kondang berarti. Utek dawuh kowe istifham bimanal amri kelan mana ambar. Isbiru tegese sabar sira kabeh. Wis sabar ae iku wis wa kana lan ana sapa rebu kameran sira basiron dan sing mirsani biman kan wong yasbiru lan sabar sapa man wa bimanan kan wong yadzau kang kogat kaget sapa man. Lah Allah tentu seneng sing napa sabar walami wa qala. Kalau nanti disurati ulama Al-Azhar dimaki-maki, ya kulo kan sering surat-suratan be ulama-ulama seluruh dunia. Mulane kulo mulang tafsir PD, kulo nurah kelakuane ulama tafsir sak donya, mergo sering surat-suratan. Dimaki modal mboten salah kulo, salah ulama Indonesia pada umumnya, tapi sing dimaki-maki kulo. Gara-garane iku wae disurati ngeten ya, Pak, kenapa ulama Indonesia percaya cerita Israiliyat? Padahal enggak benar, itu enggak boleh. Apalagi Wahabi, gedenge pol mbek cara nafsiri ke Indonesia, mereka percaya napa? Israiliyat. Nggih kula surati malih. Pokoke walhasil surat-suratan, misalnya Israiliyat ngeten nggih contoh ini ben sampean ngerti nggih. Niki tak anggap niki ngaji bonus niki kula nu sakjane peprai tapi kula ora kulino napa prai. Misalnya Nabi Dawud. Keyakinannya kiai sak Indonesia, ora trimo sak Jawa sak Indonesia. Walhasil kan jarene cerita Nabi Daud kan di bojo pinten? 99. Lah duwe pengawal jenenge Uria. Uria ku di bojo kan. Ya bojone Uria tenan. Kila bojone wakila lagi dilamar. Tapi nek kula setuju sing lagi dilamar. Jadi ora jorok teman-teman gitu. Oh suri. Jadi misalnya kan ya aku di bojo 99. Ruhin pengen lamar cawe wedok iku delala kula nu seneng sing ape dilamar Ruhin. Tiap Nabi Dawud mikir, aku di 99. Tetap dibantah mbek setan, tapi ra ono sing kaya iku. Repot to. Ya tapi bojone 99. Ya tapi ra ono sing kaya iku. Nah, hasil intine tetep kudu entuk sing sitok iku. Paham ya? Alhasil ketika Nabi Dawud itu raja, King David itu raja. Raja itu ada 7 sub pengawalan, rumahnya itu privat. Nah, ketika Nabi Dawud itu seorang raja, kan mesti mulai dulu raja itu modern, kalau ada tamu ya lapor lewat pengawal macam-macam. Tengah-tengahan beliau ngantor di kerajaannya, wal atakan nabaul khosmi istasawarul mihrab idakhalu ala Dawuda fafazi'a minhum qalu la takhaf. Nabi Dawud kok kaget, ada 2 orang langsung bisa masuk ke istana tanpa prosedur pengawalan, padahal 7 lapis pengawalan. Pas Nabi Dawud kaget, fafazi'a minhum qalu la takhaf. Wes ora usah ibu-ibu kaget ngene, pokoke aku udah masalah putusno sing bener. Gak usah kaget-kagetan. Qalu la takhaf. Iki pokoke ana masalah ngeten. Khosmani bagha ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la tusdid wahdina ila sawais sirat. Wes ora usah ibu-ibu kaget. Iki ada masalah. Kaget gak penting. Apa masalah? Niki lho duwe wedhus 99. Niki dulur kula, duwe wedhus 99. Inna hadza akhilahu tis'u wa tis'una naja. Niki dulur kula di wedhus 99. Lho ngono kula disita wae dijaluk. Niku dolem napa mboten? Abu Daud padha wah wis dolem banget. Wah sentai dolime jare Daud. Ora laqad zalamaka bisuali najatika ilani aji. Wa inna katsiran minal khulata ila yabghi ba'duhum ala ba'din illal ladzina amanu wa amilus solihati wa qalilum mahum. Wah iku wis dolem banget. Wis kelakuane wong-wong fasik, wong dolem. Sing ra nglakoni iku mau soleh-soleh tok. Wis beda dekne jauh. Mun tenan dolim, yo dolim tenan ilang wong loro iku. Bareng wong loro iku ilang mikir. Lha iku ora aku. Lha iku ora aku. Lha iku mulai wadon Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'am. Wah, anak dekne langsung sujud nangis. Masya Allah kok dicontohno wedhus. Wah itu hampir semua kiai Jawa, cara maknani ayat itu ya begitu, maksudnya gitu ya. Tapi kalau orang Wahabi, orang Mekah, orang Al-Azhar itu tidak terima. Itu Israiliyat. Gak boleh ayat itu dimaknani demikian. Mate kalau.
Matek kula niku kalau ngerubah tafsir seluruh Indonesia, iku mulai apa saja. Mulai terjemahan Jalalain iki Misbah Kiai Bisri, wong kula nggih maca kabeh Al-Iqlil, Al-Ibris, belum yang miliknya Ahasan sampai milik Hamka sampai milik Depak sampai milik saya. Lho kula wis ngalim lah semua terjemah teng Indonesia kula waca iki, kula waca sing kira-kira rawan masalah kula wacani kabeh. Mulane kula dibedak rugen wis kaduwen cara mlayu men waduh. Mulane dene ra usah bedak. Wis taslim ya terus ngaji ngono dadi men. Enggak yang sampean dengar ceritanya kan begitu kan? Tapi orang Mekah itu tidak terima. Sehingga Al-Azhar mengeluarkan tafsir jenis Muntakhabut Tafasir. Itu hanya pakai tafsir yang bil sunnah atau bil ahadis. Saya punya muntakhab. Semua tafsir modern saya punya. Wah, repot. Lah padha ra roe. Lah nek padha ra roe sing penting ki aja muni makna iku cara pengiran. Maksudnya sing penting cara kula. Dadi aku ngerti tak surati. Sing muni cara pengiran kuwi sapa? Mung cara aku. Lah sampean masih bener lah kaya nawani kan muni cara pengiran. Ya ndak berani cuma berdasar hadis sahih nek padha wae padha ra roe. Padha nek ya menak israr roh iku aja muni hadza hukmu walakin qulu hadza hukmu Umar. Iku arife. Kamu jangan bilang keputusan saya keputusan Allah, tapi muni keputusane Umar. Nak menawa salah iso direvisi. Paham ya nak iso salah, nak menawa salah saged napa? Direvisi. Paham ya, tapi nggih niku wau. Malane wau makna sentir wau nak menawa salah, ya muga-muga salah. Iku iso direvisi. Sing jelas ning Quran ra ono sentir. Paham sing ana mau az-zujajatu kana kaukabu. Lah dhisik agar zujajah iku sentir. Saiki wong bayangno. Tapi aja listrik seiso wae suatu saat ana wong luwih canggih menemukan partikel apa sing luwih canggih timbang napa? Listrik. Wong listrik seiso konslet. Hidayate Allah ora iso napa? Konslet. Kan kita ndak pernah tahu. Soale maknane kira-kira nuri Allah nurun ala napa? Mulane nak debat ngoten wae harus diakhiri. Pokoke cara aku gak mungkin. Ya ampun Mbah, ampun bar nih, ampun clear nih. Ngenyak aku terus akhirnya debat terus dilurusno. Paham ya, jadi aja geman muni debat muni hadza hukmu. Kecuali yang mujma' alaih. Misalnya cara Allah puasa Ramadan wajib. Lah niku mujma' alaih. Nggih. Tapi misalnya ada orang kutub selatan, kutub utara. Terus misalnya terus Ki Misbah istihad, nak cara aku posone 12 jam Gus dipadakno umume poso 12 jam. Terus ana Ki Elia muni nggo ikhtiyat 13 jam. Terus ana sing Ki Elia muni ora 16 jam dipadakno mbek Eropa mergo lebih dekat napa? Eropa kadang poso 16 jam. Lah ngoten niku masalah napa istihad itu boleh beda. Lho nggih to cara sampean dadi ulama ning kutub ora kutub selatan. Nggih maca takrib ning kutub ura kutub selatan nak darani ngenyek. Waktu subuh ku entek nak mledheke srengenge. Ya ora tau entek. Ora tau ana srengenge. Berarti kono salat subuh. Ora entek wektu napa? Engko cerita duhur mulai srengenge lengser. Jare wong kutub utara, kiai iku bakas sapa wae. Srengenge ya ora ana, kok lengsere. Waktu asar entek nak srengenge surup. Surup terus, Mbah. Lah iya misale mulane kiai-kiai Indonesia sering dinyek mbek ulama Arab. Indonesia kok akeh wong alim, mergo Indonesia dilewati khatul istiwa, katul istiwa. Delalah waktu salat sing ning Mekah gaya polane padha mbek ning Indonesia, mergo padha-padha diliwati khatul istiwa. Dadi ana zalatis samsu, ana gharabatis samsu, ana talaatis samsu. Jajal misalnya kitab takrib waca ning kutub utara. Nak ra santri ngowah-ngowah. Pak Yai ku bahas apa saja. Terus ngene ra ono. Mulane adiru aklun waladina liman la aklala. Mulane kula nate ditangkleti niku. Anggota Rabitatul Alam Al-Islam. Ya oleh takok kurang ajar tenan. Poso rata-rata kan 12 jam nggih. Anggap ae poso rata-rata 12 jam. Iku nak Mekah Indonesia kan terpaut 5 jam nggih. Mekah Indonesia terpaut 4 jam nggih, 4 jam. Nak sama Jordania itu terpaut 5 jam. Kalau nanti pas umroh 2009, terbang dari Jakarta, saya ingat betul, saya terbang itu jam 1 siang. Dari Jakarta, 2009 kalau umroh. Kata krunya pesawat itu di langit 10 jam. Jelas penerbangan 10 jam, berarti kan jam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Harusnya saya masuk Arab Saudi kan jam 11 malam. Berarti kalau jam 1 misalnya kula kepengin buka, misalnya poso Ramadan, kan hanya butuh 5 jam kan? Rungono nggih. Kalau saya sudah puasa jam 1, untuk buka kan mau ngenteni 5 jam. 1 2 3 4 5 6. Setelah terbang beberapa jam, katanya 10 jam, landing teng King Abdul Aziz itu jam 5, srengenge cek padang. Lha cara poso atau bala wa minal minkum. Cek padang musim bandara. Jare terbang wis 10 jam cek padang. Lah saiki misale ana pertanyaan fikih. Pasane nganggo jam apa nganggo surupe srengenge? Nah nganggo jam kan wis oleh buka wong wis 10 jam kan. Pasane wis bar sangka jam 1 wis 10. Jebule bar 10 jam iki jam 5 ning Arab Saudi. Lah saiki diwalik. Wong Arab Saudi sugih di jet pribadi. Jam 11 awan wis ngelak terbang ngetan. Mestinya nak jam 11 dia kan dijak butuh poso 7 jam. Andai kan dia di Arab Saudi kan kalau jam 11 masih butuh 7 jam. Terbangnya tan kacek 4 jam. Berarti 7 dikurangi 4 3 jam. Moro Jakarta wis jam 8 kan mosok ora oleh buka. Padahal pasane orang genep jame. Kira tau mikir ngono to? Nah, iku enak era dadi pakar. Nah, kula alhamdulillah sering surat-suratan mbek ulama-ulama sak donya. Nggih mboten krana gagah-gagahan, ben ngerti. Ya menyen iku tugas ulama ngerti ngeten-ngeten. Lan sampean di guru kula kudu syukur, kula cek waras, cek konsultasi, cek. Arep tak pikir nyen ilmu tenan. Kula ora roh dhuwit ora pati roh. Tak pikir men. Mbok ben makmur ora pati roh. Aja sampe gede guru roe makmur ra makmur wae donya. Mau tak pikir tenan. Lah nek mau resiko jawabane yo. Oh, jenenge wis surup yo buka. Jenenge urung surup yo ora buka. Enak kena ora mikir penak pokoke wis penak lah soe damai lah. Kena ora mikir penak. Tapi sekarang tuh nyata loh, kasus itu nyata. Orang yang terbang dari sekarang kan orang banyak umrah pas musim nopo? Ramadan kan? Itu kalau terbang dari Jakarta jam 1, terbang 10 jam di sana tetap belum maghrib. Padahal umpamanya Jakarta 5 jam lagi maghrib. Berarti pasane pirang jam, rolas ditambah. Wah, 16 ya. Yo aku hati. Sampeyan aja takok lho, cara jenengan seputi kok senengane kok numpang liwat. Yo ora. Yo pikir dhewe. Senengane ora urun. Senengane ora urun. Maksudnya dijak mikir betapa abote dadi ulama maksudnya. Dijak mikir mana terus takok nampa mateng. Tapi kalau syukur alhamdulillah sekarang banyak ulama-ulama Indonesia sing ngajar di Belanda, ngajar di Kutub. Jadi sakit konsultasi, sakit tanya jawab. Paham ya? Mulane urip kudu ruwan. Dadi ruwan iku nggih ben ngerti. Mulane Said Muhammad tuh nate teng New York. Nggih Said Muhammad yang terkenal. Itu ternyata arah New York dengan Ka'bah itu pas atas bawah. Jadi 180 derajat. Jadi bumi kan bulat bola. Ada arah itu kan kalau rubuk atau nisfun. Nah itu pas. Misalnya Ka'bah di atas, Amerika pas di bawah. Atau Ka'bah di bawah, Amerika pas di atas. Lha iku salate madhep ngulon tangitan. Wis gak ono arah. Apa ngabrek misalnya. Bagi orang sing roh tenan nak bumi bulat bola itu kan ono masalah kan nak Ka'bah pas dhuwur ke pas ngisor. Lho kan wis ora ono arah wetan kulon kan? Lah itu pernah dibicarakan oleh Said Muhammad zaman Sugeng. Milih madhep ngetan apa ngulon. Karena tidak ada arah kan dalam konteks segitu kan. Tidak ada arah. Dan saat ini jadi masalah. Lah anak-anak itu udah anut konsensus. Nak ada ngulon yang ngulon kabeh, nak ngetan kabeh. Tapi yang jelas sudah tidak ada nopo. Enggak ada arah. Padahal sekarang bumi bulat-bulat itu teori itu diyakini seluruh dunia. Nah, malahnya tenggene Cina itu pernah ono masjid salah kiblat itu 100%. Jadi misalnya neng provinsi King ini ono masjid salah 100%. Mestinya madhep ngulon madhep ngetan. Lah iku ono ulama sing gawe guyonan. Jangan-jangan yang bikin tuh ahli falak. Artinya nanti juga sampai.
Tapi akhirnya dirubahno, perkarane parah. Rubah itu parah. Jadi misalnya kayak Indonesia mau ngulon dekne madhep napa? Ngetan. Ya nanti akhirnya sampai juga. Nah kalau gitu harus ngikuti fatwanya sahabat maru'ahu muslimuna hasanan fa wa intawahi hasanun. Jadi harus ikut konsensus. Kalau ndak bahaya. Makanya agama itu tidak boleh anut sain, hukum itu tidak boleh anut sain. Nah anut sain kan repot kok ceritanya Abu Nawas. Wah. Abu Nawas terkenal pinter neng kampung situ. Terkenal gedebusi wong, biasa bodoni wong, gak tahu konangan. Suatu saat di situ ada profesor astronomi, dia cerita tentang geografi, tentang bumi bulat-bulat, menarik. Akhirnya satu masyarakat itu tertarik, itu meninggalkan Abu Nawas. Dia nggak paham falak, mau iso lucu tok. Walhasil di antara teori ini yang membuat orang lain terkesima itu bumi itu bulat-bulat. Jadi andaikan Anda jalan ke barat, terus nanti suatu saat sampai ke titik yang sama. Wah, eling-eling benar. Walhasil suatu saat si Profesor Falaku kemalingan. Kemalingan melayu ngene melayu ngulon. Njuk tulung Abu Nawas. Bedakno maling, lari kemana? Ke barat. Abu Nawas melayu ngetan. Sudah aku bilangi, malingnya tuh lari ke barat kok kamu lari ke timur. Nanti ketemu juga. Mau kepinginnya aku mangkel Profesor. Ilmu kok ruwete ngono. Kan ada mangkel ilmu kok ruwete ngono. Lah coba bayangkan kalau misalnya kiblat kita pakai teori itu kan dalam konteks Indonesia kayak madhep ngulon, kayak madhep ngetan kan sama. Wah, itu kan ngerusak agama. Lagi pentingnya ilmu itu gak iso ngalahno hukum. Ya ilmu ora iso ngalahno napa hukum. Kula bersaksi ning ngarepe Allah Subhanahu wa taala, nak ilmu iku dienggo rusak agama. Tapi hukum tanpa ilmu ya goblok. Lha iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat itu ada perzinaan sing jelas perzinaan. Jadi Hilal bin Umayyah wa fi riwayatin Uwaimir di bojo nakal. Dekne roh tenan nak bojone dikeloni wong liya. Sing ngeloni jenenge Syarik bin Sahma. Iki kula terpaksa nyebut jenenge wong sekliwat ae. Ada yang hadis yang disebut, mari etika ilmu hadis harus sebut. Pokoknya tersangkanya Syarik bin Sahma. Walhasil akhirnya Hilal matur ya Rasulullah bojo kula niku. Pertama dekne takoki ngongkon tiyang, ya Rasulullah bagaimana andaikan ada seorang lelaki roh sing wedok dikeloni wong liya terus piye? Nabi pakai standar hukum, al bayyinah wa illa khudda ala dzahri. Kamu harus pakai saksi, kalau ndak kamu tetap tak had qadzaf, nuduh orang zina. Ya Rasulullah ku nyata kok kan sempat bantah wonge. Ya Rasulullah kula ngundang papat sedeng bar. Padha wae ora ono seksine. Ya ora pokoke gak roh kabeh ya tak had. Ya sudah akhirnya keputusannya kalau enggak ada saksi 4 sing roh langsung enggak bisa diterima. Sudah. Wong iku mulai Nabi ne wong akeh ya. Nabi ini ngendikan dulu lucu. Sahabat-sahabat itu dihentikan ingin. Kalau aja apal lafate, sebagian riwayat lafate ngeten. Iku kok delok anake wae. Ya saiki meneng ae jeng delok anake wae. Ingka nak akhalal ainen. Nak mripate iku akhalal ainen. Pokoke mripate apik ganteng. Akhmasas saqain. Wentise ngene, sakon niku napa cara mriki? Garos niku nggih. Terus khot lajas saqain. Pokoknya Nabi ngendikan beberapa kriteria akhalal ainen. Terus beberapa ngendikan bokongnya ini. Sampai Nabi nyebut beberapa kriteria 3 jelas. Bentuke alis, bentuke bokong, bentuke sakoen. Detail. Nak ngono tenan fawali Syarik bin Sahma. Berarti anake demenane, anake pilih. Tapi nak ra ngono ya anake Hilal jadi Nabi. Saya pernah ditanya ketika rame-ramenya dulu di Mahkamah Konstitusi, itu kan ada seorang pejabat itu terkenalnya punya will entah dinikah entah enggak. Walhasil si pejabat tadi mati, terus willnya ini berhak waris apa enggak? Karena anaknya mirip si pejabat tadi. Nah, tapi keluarga pejabat ini tidak mau ngaku. Lah itu waris enggak? Gitu. Padahal bukti nikah enggak ada. Walhasil itu ramai di Jakarta. Akhirnya kiai-kiai Jakarta sebagian terprovokasi pakai DNA. Kalau terbukti, ya waris. Kalau enggak, nah, itu menurut saya tidak bisa. Asal enggak ada bukti nikah, tetap dia ada anak yang sah.
Tapi Nabi gak anti ilmu. Lha iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hukum be ilmu iku benten. Kula balen malih hukum be ilmu niku secara sains kalau bentuknya begitu, secara DNA begitu itu meyakinkan anaknya si A. Tapi itu tidak bisa merubah hukum. Lha iku hebate Rasulullah, yo ngendikan hukum tapi yo ngendikan ilmu. Paham ya? Iku Rasulullah yo ngendikan hukum, yo ngendikan napa? Ilmu. Tapi kita kan gak secerdas Rasulullah, mulane ngendikan hukum saja. Misalnya sholat, yo nganggo hukum, kok nek wong Indonesia kudu madhep ngulon, titik. Lah nek nganggo ilmu, bedanya apa tuh madhep ngulon mbek ngetan? Nanti kan ke titik sama. Wah, yo kacau. Jadi